Nguping sok nih ngono kok ngene kok. Eh, takon deleni nggon iso meja lah kok nek jam iki sampe Nek ora wong iki kok lawange tutup. Sepi men ya. Mbak, ya Allah, ngamuk lho. Duh, piye aku ngene iki. Sik ngamuk garangane Mbak Tun. mun ah. Nguping kon deleni nggon meja lah kok malah cara meja kok malah kene ndi neh. Duh, apa nyilih tangga kono ya? Leh tangga kono lah. Leh uping kono. Arep sayur malah garangane ngamuk. Biyen gak sate teri ya, biyen dipangan dhewe ben kanggo berangkat dino. Dah nyilih uping tangga kayak wani ora, iki kudu wani kudu ora, tapi nek ra wani yo montor piye? Montor ora iso ngarit engko lah. Wanek-wanekne lah.